Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Asik. Ayo sing rondo-rondo. Biyen mulo siramu wis tak akui, golek bojo sing ganteng kaya aku iki. Pungkasane siramu digawe lara, ora ulung saiki dadi rondo. Kapok. Nanging piye kabeh iku wis kebaca. Ibarat bubur ra bakal dadi sego. Maksudku iki tanpa upama. Ngerti nono lamaranmu sing tak tampa. Udah habis. Tapi ku ora perlu diketuni, janjimu biyen aku sanggup ngenteni. Kowe lan aku engko dadi jodohmu. Ora kena kawane, tak enteni rondomu. Biyen mulo siramu wis tak aturi, golek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane siramu digawe lara, ora ulung saiki dadi rondo. Nanging piye kabeh iku wis kebaca. Ibarat bubur ra bakal dadi sego. Mula ketonku iki tanpa upama. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Kadung wis piye? Sepurane ya Mas, larang wis kadung. Kabeh iki ora perlu diketuni, janjiku biyen aku sanggup ngenteni. Kowe lan aku engko dadi jodohmu. Ora kena kawane, tak enteni rondomu. Ora nyono sampeyan sabar ngenteni. Ing nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Angin tresno bertujuan selawase. Angin tresno bertujuan selawase.